piye to iki? Masa anakmu yo sing nomor loro saka buduhe Kurniawati. Adike Mas Jendra. Heeh. Iki mumpung malam Setu, mumpung sesuk prai melu karo bapakne. Wah, Jan. Luar biasa. Heeh. Saiki saya gede, saya cantik, saya gede, saya cantik ya, Tru. Lah iya. Ora ngerti cilikamu dhisik kok. Wah, cilikane tatap Wah, Jan. Loro kuning karo dokter mben isu kon mepe. Lah lek mepe kesuwen. Loro dok manis rada iki. ning cantik saya gede perawatane kaya mboke kok. Ya nak Cahyo, duh wedoke Pak Kangko iki. Ayo anakmu lanang kabeh wedoke mesti tok iki ya. Iya. Kula njaluk apa-apa tak turuti, waton ora njaluk medune lintang kang satu rembulan. Iya. Sedina iki lek sangu mangkat sekolah iki mesti tak sangoni 1,5 juta sedina kudu entek aku. Lek ra entek tak tapuki malah nanti. Amin. Cacamu lek musim muge-suge jaluki 200 saya bingung no. Yo nak, nembang terus no, ya. Karyane Mbah Kakung Sukron Suwanda, ya. Senilan Juga tinduk bentangane Mas Kasih.
awake gelem ngono iso nari ya wis kulinane mergo kursus ana ing Surya Sumingrat. Ngene, Tru. Ya. Mula ora tak sekolahne ana ing SMKI, tak sekolahne ana ing SMA Negeri 2, sekolah favorit ana ing Kutha Solo. Nek pengen dalang ngundang guru dalang, pengen nembang ngundang Mbak Rini supaya diajari derep. Nembang kok derep. Ora perlu sekolah ning nggon kesenian, ngomah ki fasilitas ki wis komplit. Ngono ya, Tru. Ya, heeh. Pengen renang ya ora gekne kolam renang ning ngarep omah kae. Ombone sak meter musuh 10 meter. Iya. Kuwi kalene kuwi. Lah iya. Yo nak entek kena. Nah, Rahesta Dika Chandra Dewi. Yuk. Seni lan Sebut modal. Titi tunda gak kusik urung arep titi tunda-tunda wae ora. Iki gojek sik guyon sik. Masa? Ya. Walaupun situasine awake dhewe iki ana tengahing alas, gung liwang limung mbulor ora ngerti lor ning kidul ning awake dhewe percaya bebarengan kelawan para warga ing maman ning desa Bangsongan. Mengeti dina kamardikan Republik Indonesia yang ke-81, jangan sampai patah semangat dan tetap semangat untuk mengenang jasa-jasa para pahlawan Kusumo Bangsa. Oh, ngene ya, Tru. Ya.